Kok iso ya? Tumbaske BH mboten brek. Anggere sampean kok dadi semonten gedene niku? Iso kaya ngene wong wedok kok iso kopek kaya ngoten niku. Wah, gek ndur Abi manyule nyesep jan mempeng kira jamak-jamak. Kulo njaluk sing siji ya. Gah. Kula nuwun, Ndara. Petruk kantong dolo ngene ngopo? Niki sinten niki? Wah, anakku. Anakmu ya anakmu rasa karo ngethak ngopo to? Anakmu ya anakmu rasa karo ngethak. Wah, kok senengane kok kulino lho, meng ngomong karo tuk ngono. Wah, piye? Bagus ora? Ra. Bagus, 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 bagus. Petruk iki senengane mbebeda nek distotok lagi protes. Wah, jenenge Abimanyu. Abiyu? Abimanyu. Oh, tak kira kaya anake Agnes Abiyu. Abi Abiyu. Wah, ini ngopo? Matur Ndara Janaka, wonten Alindra muda ngamuk punggung Suratamtaha Nirdaya Nirwikara. Ngendikanipun Alindra saking negaring Plongkowati dijuluk Prabu Jaya Murcita. Kepengin mengku garwa Dewara Sembadra. Kakang Mas, ibunipun lari menika dipun ame-ame dening tiyang. Menika rak putra panjenengan to, mesakaken dhateng Abimanyu. Wah, geceke ndase. Petruk kowe kena apa Petruk kok nangis e kaya ngene kena apa mboh lho ya ra ati. Lho kok kaya kethek. Hus. Kok kurang ajar lho kowe. Genti iki. Kae mau lunga genti iki ora. Kanjeng paran anakmu kok kaya ngene nggone nangis. Mbok dimiki. Dimiki ya kowe minggat. Oh iya. Kok nang kono mendonong matane ora. Oh iya ya. Rasane kira aman model anyar ta mesti dibuka sithik nika. Iya. Sembadra urung duwe. Oh, ayo ora ngerti kok ngale gendlo niku wonten model anyar mesti dibuka sithik ngonten nika terus iso nggo mimar, ora ngono mar. Semar minggat. Senani rojuragane Sembadra, sesep ana anakmu. Wis bola-bali tak sesepi ora gelem meneng. Ora gelem meneng Kakang Kanjeng Paran. Petro, Nun. Rene. Kosek-kosek Kakang kosek. Mbok dereng. Wis. Mbok menawa engko dikekke aku barang. Wis anggape kaya apa wae kowe iki. Biasane nek anake ora meneng terus kok meneng ora tak kekke Petro ngono. Sapa ngerti? Jung. Mata di nyonyok nggo tongkat ora. Pripun? Petro, aku ora ngerti. Kakang Prabu Ndarawati. Pripun? Bocah kuwi gendongen, nggih. Aja kena keringetmu. Oh, nggih. Sing gendong ngene. Ngene, sekadoan ngene. Cekel ngene iki aja temleke dodo. Keringetmu mambu. Oh, nggih. Kuwi piyayi kowe kere. Oh, nggih. Nggih. Terus gawanen ning ngarepe werku Ndara kae ya. Neng arepe Werkudara gawanen, mbok menawa bocah iki ngerti wis ana sambung batin karo bapakne. Bapakne maju perang kok bocahe ngaron calman-calman-calman kaya ngono. Nuwun sewu, kula suwun Kang Putra. Oh, sapa Rama Petruk? Monggo Dendara Abimanyu nderek kula Ndara. Saya merata imbang jen bodoh.
satrio gagah pideksa sapa? Ora Kudoro. Ora Kudoro? Iya. Wis sapa? Jaya Marcita. Ngamuk ning kasatyan Madukara. Janaka ora meneke Wara Sembadra bakal tak tetel kadidayane. Wah, wong enom edan. Wah. Wah. Mati le ya. Ah. Wut, wut. Ayah. Aja mbok anggap Jaya Marcita wong akeh keparat. Sak lengan kekuatane ngedap-edapi. Wah. Kuat nadai godo rujak polo tak sembah we. Den, mangkir yen Ndara. Wah, tok kapake. Anakku tok kapake. Kosek. Ya Allah. Aku kok ketulo-tulo ta iki. Nang kono diajar nang ngene diajar kula niku. Ngajar Kakang Putra. Anakku nangis. Nangis iki nangis keteng kasatrian wau. Bali sinuwun Gusti ken gendong ken ngaturke sampean. Wah. Le. Meneng cah bagus. Ojo nangis le kene digendong bapak le cah bagus. Den sikep dening Sang Perkudara. Den gendong tanpa beda kaya wujuding ibu ingkang nggendong atmajane ingkang tasih jejabang. Nalika semanten kalaning jagat gayaning para dewa Sang Abimanyu kaya krakal-krakal nyandak payudaraning Sang Werkudara den sesep temah cep klagep meneng. Sang Abimanyu kalaning jagat gayaning para dewa katingal kopek payudaraning Sang Werkudara wau. Loh. Kok iso ya? Tumbaske BH mboten brek. Akhire sampean kok dadi semonten gedene niku. Iso kaya ngene wong wedok kok iso kopek kaya ngoten niku. Wah, gek Ndara Abimanyu le nyesep jan mempeng ra jama-jama. Kulo njaluk sing siji ya. Gah. Wegah. Mbangane nganggur. Wah, moh, wak sikut cangkemmu kowe. Meneng le, cah bagus. Meneng. Wah, lho iso kaya ngono to. Iki ngopo iki? Ingine, ingin-ingin. Wong padha lanange kok ingin ora. Ayo cah bagus tak jak perang, meneng aja nangis. Jamu, tugel gulumu, sirna margolayu, krocok, jemparing mati dening aku. Abimanyu tak jak perang, cah bagus. Kowe kena panah. Babak kulitmu tak buang neng peceren.
dudu anak werku doro nek kena panah kok nganti metu getahe. Ayo le tak jak perang. Iki piye ta iki? Iki lho bocah cilik kok nggo nangkisi panah. Yudo. Sia-sia tenan. Jan sirahe cacile disongkolke nang janggut ora. Ayo. Wah, mesam-mesem kena panah. Anakku tenan kowe Abimanyu. Oh, keterangane kowe iki wong edan. Gedhe dhuwur ning edan. Gedhe dhuwur tatoan ning edan. Lah kowe iki ngudang anak kok nggo nangkisi panah. Apa rumah sama anakmu ki ora mati? Mengko suwe-suwe tekan ning pati. Yo, iki anake Sembodro, ora timo mbokne arep topek. Wah! Cah mestakaning Sang Prabu Jayamurdita. Ilang wujuding Sang Nata Jayamurdita manjing sajuga angganing Sang Abimanyu. Tak ding dang ding dang ding. Ding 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 dang ding ding. Endang dedet de pele. Guyu. Ding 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 dak ding dak ding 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 ding. Ding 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 ding. Ini ada ngutang anakku sikatan sih. Sio-sio tenan nih, iya. Ngomong bocah ini guyang-guyang ini kok. Bingkat. Ngundak raine buleng. Kena ababmu. Masa mingrawi kok marahi buleng. Ayo kebangetan tuh ya. Pedro. Nun. Abimanyu gendong. Merono. Kae perjurit plongkowan tak singkir ke. Napa? Abimanyu gendong rono. Engko nek boleng. Engko nek ora kuat mambu ababku. Piye, ayo. Wah, gendongan. Gendongan. Wis ngetak ngene iki ngrekos. Ora seru-seru. Wah, iki tumbak cucukan sing cilik iki ya. Lho, nyengenges to, nyengenges to. Gewis mulai malah. Ning ning dak ding ding dak ding ndek nak tenuk ding dak ding ndek dak ding. Pedro, nun ora diajari dangdut. Oh nggih. Neno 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 neno. Arso madangi jagat tuk mungup-mungup paning sak pucak ing bukir marbak bang sumirat kena sorote ing surya mega lan gunung gunung.
karo Kudoro pun Kakang melu seneng. Mula Kang Sangka kuwi yayi, ayo padha barengan. Mangrungokke. Nggo. Wancine manembah. Iya Kakang Semar, pun cekap semanten kemawon.